Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah, pacarmu cang kluyu. Aja ngedu. Alah. Mau lagi didongane modele. Alah, model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita sambut masa depan yang cerah. Nggak bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan itu. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat ngomong pelajaran. sapa? Iki mawang Elsa WA karo aku. Sapa? Alah iki malah WA karo aku sing dalem Mas Akbar, WA ning sampean nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, cemungut ya sayang. Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP-ku ora enek. Alah hafal, lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Alah. Iki lho sapa sing mbok jak iki? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten nek Mas. Oh nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki? bahaya jumri. Ngomong apa kono lho wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, ngomong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa gitu? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer totoli pitik ngomong apa ngono lho. Ngomong apa? Lho, piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane Hut. wong kok cengengesan iki lho. Suwaning semasa satu Nganjuk paling tidak awak ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Lho, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek.
Maksudnya penontonnya kalau ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Lho. Iki piye ta iki? Ya Allah, Gusti kok angel men kok dijak Angel, jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso panjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mondol saking Ngawi. Oh, lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa setruk ora iso lungguh? Hei. Tak tuapuk bosok. Wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu Gagasan lho. Mas Akbar. Nggih, Nek napa, kados Mas Jo? panjenengan nek kalih Mas Mondol kok kula mboten sombong mboten pamer sinten to Mas Mondol sejatinipun. Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Akbar, siapa? Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh. Loh, aku yo enek RM e, Mas. Loh niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, insinyur. Iderokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi jalma tan kena kena kiniro. kiniro. Mas yo to elek rupane, Mas yo to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ngene lho, maju kene lho. Maju. Heeh. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin timur, selatan, barat dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarene nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top, Sekolah favorit. favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya, nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. He, Kuwi enek resepe. resepe apa, Mas? Resepe siji, kudis, Oh, terus? Loro, kurap, Oh. telu, kutil, Lho. papat. kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omong ngono. Kuwi ya kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kalau ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Iki tahu bulat. Kudis, kurap, kutil karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Wah, edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, setengah 7 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby Lah barang. iya kok yo ngerti bahasa standby barang. Hebat, jadi kudis artinya Kudu disiplin. yang kedua Kurap artinya kurap. kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi, Rapi. sebab ajine diri saka Lati ajine raga, saka busana, ajine awak. saka tumindak. Hebat. Luar biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho. Ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping bareng ngono. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, Kurap. yang ketiga Kutil.
Iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil maksude. Maksude iki lho. Kutil maksude kudu teliti. Oh. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalmo limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya nesunan. Padha kerene jebul. Kudis kurap apa mau kutil yang terakhir Kuman. apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirannya kok ya landep ternyata. Masih atau rupanya kaya katembat. Iki kok iso Katembat sakmene kupinge sepiro. kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lho, lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne okole. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah yo cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurah aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak takei proyek. Gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya, aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah, aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Gosok kowe. Bupati rupane kok petelot 2 bir rong diongoti. Penting bupati. Kowe dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh Mas. Aku langsung tak pol nih Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Gosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku mau dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa mau kalah lho Mas? Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Balik rono men. Halah. Ngarep endang muni titik bar lho. Nyapun dadak presiden. Tekan lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing ndi? Piye? Niki. Kowe tak kapuk to. Kowe iso malah sing sinden sepuh, sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Panse kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Hei. Omah. Kowe karo Mbak Niken.
Oh, Apa kepar. iso, apa Eh, iso. sampean nek nyepelekne Mas Mandul. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Heeh, Niki heeh. pemain ketoprak nggih pernah, Ludruk nggih pernah, malah niki kepara dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Benarto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya, piye jajal? Saka bonang iya. Iya. 6 1 nempyong balungan nututi rolu roji molu ro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro luciro gong. Lho pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? 6 luro jiji rolu nempyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka bonang, Mas. Bukane saka Saka bonang. piye Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Lho, Kok kaya meh padha to Mas? Kok meh pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka bonang. Piye Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye Mas? 6 luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong. apalku yo ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Wah, gila. sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari Bandung randane kalapa ujung cari ya Mas saya kita diusah Sing denak jebles iki lho. Buang angger keri-keri yang bledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok. Lho lak. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok gandrung iki lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati enek lampu. dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kakang kancane akeh. Oh iya. cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara bangun. lah Panji Asmara bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman.
gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to. Ngligo. Ngligo kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji ki tau ndelok toprak apa ora kowe iki? wayang Yo tau kedirinan ora apal aku. Panji. Lakon Panji ki ngligo. Panji asmara bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda to? Beda. Waduh, apik to. Karo. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso jek enek kaose lho? Iki ki toprak dudu wayang wong kok gawe kotangon Tera Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepat Karo. bocah kok ora. Ngomongke yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatet jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekar Tadi. Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone rama malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi. Yayi Sekar Tadi. Weh. Cak manapun Kakang Yayi. Ah. Neng kene ana ning papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. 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 Piye tak iki kok iso? Lah meneng ae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Cek lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya kurang ngene. ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono ka. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. wah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Weh. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Wah, Adik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. ampun. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tar, ini tar. Wong-wong ben percaya nek Tar, ini tar. Tar. Kene. Ini. Bang. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang Nah, atus iki tahun. lho. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah Jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor. Victor, pikirannya kotor. Heeh. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili iki kae. Wah, awakmu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo kae, dadi gandrung. Yayi. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene-kene, Yayi. Siramu bak Ora lho wong kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane. Ora enek Kerupuk. bobote. mangan kerupuk mau. Yayi.
Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digo kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Wih, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes ngono lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye ta? Gandrung iki yo. Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatot Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatot Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi Pergi kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan kene nyanyi ndak pangku lah dalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya jelas luar biasa. keprae bantri le ayo iki nggonmu kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le menang kowe ndal berarti aku alah menang sapa ndal karo kowe menang aku Akbar yen apane urung Duk awas kowe Duk apa kok sikilku keter Sebar sumbar kok sikile keter sumbar sikile keter wah Piye to? Enekmu gak celi kleru. ngapur nakal wi jarak jarak kuwi Apa, Mas? Nyapa? Dia memegang oh. aduh Akbar tau ngono wi, hei wo Mas Mondol kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara ibarat memegang aja mbok pegang mek ngono Iya, sopan nggak santun subasito kromo. adab ketimuran tata krama misalkan cara megang iki aja mbok kenekno tapi cukup ngene tok bae Nah, ini toh. cukup ngene tok bae Tadi dia lagi megang piye, Om? ngeten lho ngeten lho Mas Dah balik. ngapur kowe contohnya piye Mas Yudo ngeten tak lho cara arep gini. jamil janggut lah nek mau iki cukup ngene tok lho ngene tok ora perlu kok dadak lho ngene oh ora elah Mas lah kok malah akeh kowe nyontoni Mas nyontoni kono pisan kok nggur nyewak nesunan pacare nesunan repot musuh tilasane Elsa iki hei Aku bariki mantuk aku. aja cara aku nesu cara aku nesu no wong Ora edan kuwi mau ki bendelok wayang ya, Om ya wi mau biasane penerangi. nek tanggapane budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masa ta? matok inggon semayan karo cah ngluyu Masa ta? apa Makane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. ora ya mau bubuk manis aku bubuk manis Oh, bobok manis karo kuwi. ya ora to ya tidak asline apa Ndol asline weanan karo Elsa lho kowe anu tikus piti HP-ne ndi? Aku HP-ne ndi? aku HP-ne dilokno ngendi? HP-ne nyoh HP-ne delokan alah ora jujur wong lanang iki delokan wacanan kuwi asline jeneng Elsa ning kono jenenge Parno ben ora konangan ben lakonangan apal aku model-model ngono kuwi lakuane dalang-dalange ngono kuwi lagi Lagi. iki sayang iki Lho, sayang ki sapa? nah ndi kene dalang delok kene Ora oleh tangane cukup ning kono diam. ya sayang ndi Iki sapa? Sik, tak. Iya, tangane. lah sayang kena fotone gambarmu nek iso ora itu Ndi to? sing ndi masa gambarmu lah kok rupane persis mbokmu yo anake kok bocah anake aku lali aku sing mau lho anake yo gak Boleh oleh iki wis. wis HP-ne Sita HP-ne Sita Mbak ayo Ndol dirayu neh Ndol alah bengi iki menang kowe Ndol menang aku iki lho dalang kok HP-ne disita pacar yo munggo jeneng tok Mas Mondol bae ganteng ya.
Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ora penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ora penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banteran jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal. Iya. Dodone sampeyan yo. Lho. Dodane dhewe silat. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondol biasa. Nek tak pengen. Jane cangkeme sing obo-obo yo. Menit pertama to. Alah, soalnya kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae ya to. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Enak yo. Enak tapi suwe-suwe yo keju. Mantane dhek L300. Wis L300 ya. Trip. Iki lho Mbak Niken sampean ngenek nek kelawake. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede tadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slowentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, selentik Oh, ngene. tak patak desem. Kaya Bojonegoro kowe. Kita di pacar Bojonegoro ya. Ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya, Om, iya dong. Apa itu pacar cuma satu Cuma ya satu. kurang ya Om. Kuno. Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak-melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya Om. akeh. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya Om. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Nah, Ora, ya ampun. Kuwi dalang yo ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono Ngono kuwi. kuwi. ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane Makane ngono kok kuwi. mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampean dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek nanti penting botolnya mulih ngono lho. Nah, rugi apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, paling penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirane bludrek, mama pikirane bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak Dakel guyu. Mara tuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Umpamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Pokoke beneran jaluk apa disuluki terus. Mau ya enak Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hop. Nah, Nah, iki lho. sak rambut, rambut, hop. Lho. Ya, terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Arate hop. Piye? Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke mbrujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso kecer. keperujut bae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut. Lamun
ati. Mboten Mas. Amune sampeyan nek malang sangit lho nggar. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omongan penyanyi. Sampeyan sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho, Ngene lho. Ntan. Iso ora kowe? Bang terus. Sampeyan rada rono. Lah, Dagelan kok diselendang. lah engkel ae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjalukmu bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi apa to? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora karo-karo. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendandeng tak sawang pasuryanmu katon glewu glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon glewu glewu sabar kowe Sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok Iya, baduk sumur. nyanyi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede. tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku anggar keserimpet untu yo ni. rambutmu Kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon gleumu. ngene lho lambene ngisore dindul ngene Dindul. gleumu Pasuranmu yen tak sawang katon gleumu. Kene yayi. Siam bakal tak gleumu. kabeh Kabeh kok glewu. Yen cedak Asik. tansah mulat. pripun swantenipun Sae, Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung Kung. angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyelombah kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. asih turu. tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo Ayo nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek Pak Asop asob nyidam terus Sido asih bebrayan. luar biasa. napa niki lajenganipun Ben dikancani ya, Mbak Nika. nggih dipun ngancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Enggar ya. Mbak Enggar, mari Mbak. dudu janganan Nyambut gawe. ora dolanan lah sedakep kaya Bathara Guru